wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitria Anjing. Oke guys, kali ini aku arep buah nitik guys. Soalnya memang kan aku ngayat, tadinya aku atene buah no bojo kuning ibu guys. Apa jenenge jo? Udah saya guys, dadah. Ayo pak. Oke, mandungnya kayak orang potong. Potong guys, kayak apa dan iki. Guys, dan motor nih guys. Gue nairales, ayo. Kok iso ping sini ke barang. Guys, makasih. Ibu yang kene guys niti air. Soalnya emang yang ngelayat jadi ini ya anu guys. Di anu aku sopi. Keren banget. Guys, teko mas iya, aku nggak teko mas terus ikan terus ikan nih. Ya guys. Ikan ya sen. Ikan terus ya. Ya pas udah temen kayak Mas Rizal mbak siapa kayak? Ini tau kenal janjanan. Sama apa Dewa kayak. Dewa guys. Alhamdulillah guys sudah ini wis rondok tetang iki. Tuh iki. Wis karek terus iki tok. Sen, awakmu mek apa Sen? Sen? Mantuk. Sen. Golek emas. Mantuk. Ya Allah, guys, bocah iki piye lho? Ya iso ngono barang iki jering golek emas iki. Mbah Tro. Mbah. Ndak kok. Kalau bangun ke Sen. Sen. Kalau bangun. Anak kalau nang gurih nem. Kalau. Dua guys anak mentok. Nah, mentoknya nganu, golek mangan. Oh dek, nganu dek, mentok dek. Mentoknya Mas Mbah Rom. Yes guys. Lanjut nih. Guys, aku arep budal di pasar megawe sik. Aku wis buka pasar. Wis wayahe juga sik ya guys yo. Megawe sik. Lagi. Nek wis perang yo akeh sing lewat. Wane sik mendung iki guys. Tapi alhamdulillah ket wingi ku udan terus yo guys yo. Ning nggenmu udan gak? Soalnya ning kene udan terus. Iki delok kayak pasar merah kayak. Lah nomi langsung aja diserbu mbek wong soalnya iki padha golek jam 9. Jadi 10 guys soalnya udan. Ya Allah Gusti udan maneh. Terus sih guys, udannya terus mana ini? Enggak apa tak ketok, tapi udannya akhirnya terus mana? Ket sore guys, udan terus. Cek wingi ya udan terus aku ngirim mantan ki cepu sampai teko Blora ki udan terus guys. Ora heran teko kono atene balik rene yo udan maneh. Ora terang-terang sampai bengi jam 8:30. Apa jam 9 ya? Aku ki anggek terang ketok Mas dan ningen kula anggek terang guys. Dan berani nanti ki panas tapi saiki yo alhamdulillah udan maneh tapi nek kadung udan maneh yo ngono. Udan terus ngono. Saiki wong padha boleh guys. Padha udanan. Gak sudah betul paling. Wah udan terus bar iki tak tutup. Soalnya yo ora enek sing tuku. Dan terus naik. Dek mau malahan yo butuh barang iki guys. Aku nak butuh ki wedi yo. Soalnya yo ngono. Butuh karo angin ku udan iki wong nek udan iki. Ki wong padha balik.
Padahal lagi perisa iki, tapi yo ngono yo jane terus maneh. Memang sando terang iki terus maneh. Iki. Kalau terang. Terus. Ya. Tapi nek kamera ngene iki gak patek deres yo, guys. Hasilnya yo deres. Kayak jalannya mulainya guys di sini. Soalnya ini paling yo cepet terus, jadinya kudu mulai di jalannya. Terus yo kan sepi guys. Yo padahal jam 7, tapi jalannya sepi nih kalau ini. Selamat pagi, ki aku terus ini ya guys ya, ini sore kan gua. Ki aku semangat semontar guys, aku arep budal nih pasar. Ini juga guys. Tak gaya. Ya Allah Gusti. Bisa saya belum. Ya guys, aku mangkat sih. Guys, mangkat sih. Saya menuju pasar. Guys, aku harus ke pasar. Campur-campur ya itu. Rasanya campur-campur. Ya aku neng SD guys, apa itu bu bakaran. Ya, kasih sini. Ical ba, aduh, didol kabeh teh, kayak mana, lima yang kabeh, apa didol kabeh teh. Piro sekolah Mar? Mar piro? Paul. Habis longgori. Astagfirullahaladzim, lu tengah sak murah gede nih. Lah ya tuh, kayak awakmu. Guys, sekarang ngambil ini. Yes, di kentang. Ya, bisa. Sekarang selesai. Mbak Mariani. Bawa sepeda listrik uangnya guys. Awalnya kok mendung terus ya guys ya. Meski wis dadi bakarane jajanan SD 5.000, terus dia mang aku yo sarapan, nek bojoku tuku sarapan dhewe guys. Jadinya aku arep ngelesek ya guys ya. Gitu ya. Mau apa lihat ini? Seru ya guys ya, SD ini. Aku ada sarapan sih, sarapan aku apa umba-umba, soalnya umba-umbane iku akeh ya guys ya. Soalnya ini mendung guys, umba-umba ini wis panas, alhamdulillah aku kumpul ora udan, nanti kan udan. Jadinya aku apa umba-umba nampakan kayak gini, nasi pecel ono apa jenenge kemangine ono payeke guys 5.000 gini. Emang pengen tuku jajanan SD guys, neng kentong sampean 5.000 kiwan. Terus wes mau aku yuk tuku ke pasar guys.
Ini ki jahe 1000 sakmene. Ini bojone Mas Tio. Sarapan sih guys ya, dilanjut ngene. Guys, ki aku ape sarapan sih. Ini sarapan apa, Pak? Senanku gimana? Apa? Urap sambal terong. Ngurap sambal terong. Ya, lu Pak. Saya sabu. Buka. Aduh. Terus kune 5.000. Bakarane 1.000-an. Aku mau ngasih kentang Pak. Nambah. Pengen bakaran. Yo ono melandingane barang. Ono kemangene. Oh, enak. Ini ngasih kentangnya nek bakarane. Nah, jajan kan jajan es, pelangi, mie, cimol, papeda, dolan-dolanan esuk. Terus guys, masih ya. Cukup sekian, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di komen, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.